kuwi mung ijen ora duwe kekuatan sabab Semar lunga saka Karang Kadempel. Lho, sampean ngerti bapak kula bareng to? Ngerti. Wah, den bandeng ampun tenan iki. Iya, Bagong. Nggih. Tulung nggih. Anu napa? Nek sampean pancen ampun tenan sesuk Bupati ale wakile bupati didadekke pisan nggih. Iya, ulun dadekake. Nggih, matur nuwun. Ampun tenan. Iya, Bagong. Pandhawa tata Gatiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan Lima Mastu Rama Sidam Karing Bawana Langgeng Durga kula nempanan dika ing adawa pukulun kaget kita ulun timbali Gurawan raos sing manahipun ingkang abdipun Pandya Bedari Durga dene paduka ngawingken abdipun permoni wonten dawuh timbalan paduka ing kados pundi pukulun para wadyabala jim setan priprayangan berkasaan lilu banaspati ngleng-nglek balung atandak wadyabala dandang mangure kita budhalake kemarang paduka mapan ana ing Karang Kadempel mumpung Kakang Semar utawa Kakang Ismaya linggal saka ing Karang Kadempel ninggal Karang Kadempel Panakawan uga ora ana mapan ana ing Karang Kadempel kawula Karang Kadempel jarah rayan dadi panganing para baju barat Pandya Bedari Durga tobat ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun dene paduka sampun maring tedha dhateng para wadyabala berkasaan ora usah kakehan gunem sing tanpa guna tumuli kita budal dina samengko non ngestaken dawuh pamit madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pandya Bedari Durga Pandhawa tata Gatiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan Lima Pandya Bedari ngabdipun Jaramaya cumadung dawuh kula cumadung dawuh kula cumadung dawuh sibu kula nyadong dawuh sibu kula nyadong dawuh Bu
Ibu kula nyandhong dawuh Bu, kados pundi pawartosipun dene patung ngawi sangyaning para baju barat Bu, kula nyandhong dawuh Bu. Jaramaya wonten dawuh. Dina samengko kowe bakal entuk pangan lan para wadyabala baju barat uga semono uga. Ora bakal kaluwen. Merga wanter timraning Wang Pikulun jagat giri prating kadhawuh karo panjenengan ulun. Yen ta dina samengko Karang Kadempel ditinggal dening Kakang Semar. Malah majane uga ninggal Karang Kadempel. Mula wektu dina iki ana kalodhangan ingkang becik banget ya Jaramaya. Srana kowe sak wadyabalamu berkasaan Jim Setan ambyuka marang Karang Kadempel. Sawise ambyuka ning jroning Karang Kadempel, dina samengko dikeparengake kowe nadah kala mangsa para kawula sak Karang Kadempel dadi panganing para baju barat. Wah, ladal. Menapa menika saestu mekaten? Iya pancen mengkono. Wah, ngaturaken panuwun dene para putra-putra paduka pikantuk tedha Kanjeng Ibu. Ora ngaturake panuwun ya Ibu dene anak-anakmu entuk pangan kabeh. Mula ora usah ndadal dikang raja ning cicir sarta aja ning keri ning dandang maur kabeh dibudalake. Lumarep nang Karang Kadempel. Dina samengko diwarake mangan kawula sak Karang Kadempel. Oh, ladalan nyuwun pamit matal pasilan. Ati-ati aja ya bocah cilik Jaramaya. Aku wis positif. Positif piye? Mbok dipresake nek positif. Tegese kelangan nadi, Rek. Mbok apa sing apik sangeme iki, Truk? Wong Bagong bar perang karo dewa-dewa. Iso ora kelangan nadi. Bagong wani karo pukulun Bathara Guru. Bareng ana Iwang Pikulun Bathara Guru ngetokke daya kekuatane ya kuwi guntur geni guntur angin. Bagong wis tak omongi Gong rasa wani karo Bathara Guru ning bocah erak ngayali Raja Mak-Jamak. Kena Kyai guntur geni guntur angin Bagong kontal kendang kapracondang rek. Ya iki Bagong mbuh menyang endi papan dununge? Mbuh Bagong mati apa urip? Wis mati, Tru.
ilang Bagong matri. Mati kok matri. Ya cangkeme ketekuk. Bagong mati bapak ilang. Kok kaya ngene lelakon Karang Kadempel. Tumpuk tumpuk kaya ngene. Terus nek miturut kowe piye? Opak dhewe goleki Bagong, goleki Bagong cetha adoh banget kontale wong guntur geni guntur angin pusakane Sang Hyang Pikulun Bathara Guru. Kekuatane ngedap-edapi iso Bagong kontale nganti tekan 1500 km. Adoh ya, adoh. Saiki Bagong genah mati. Terus nek ade goleki Bagong terus gunane apa aku tak takon. Ngotong-ngotong batang adoh banget ta. Lah terus mulai wae ning Karang Kadempel nunggu bapak. Ya nek bapak timbul ya nek bapak ki ngetok utawa guntur ning Karang Kadempel nek ora kowe karo aku mung nunggu apa ora ana gunane mongko ya Bagong mati wis piye apa ora sedih nek nganti bojone Bagong goleki terus takon kowe takon karo aku Mas Petruk Mas Gareng Mas Bagong teng pundi lar wangsulan piye delok bojone Bagong le mlaku we mur ndek kaya ngene piye apa ora mesake piye kowe arek aku terus kudu piye terus ngene wae reng piye mlayu neng Ngamarta wadul Ndara Pandhawa babakan kahanan iki tak kira nek Ndara Pandhawa wis prisa nek bapak lunga saka Karang Kadempel ning perkara Bagong rak para Pandhawa durung pesa. Sapa ngerti nek Ndara Pandhawa ora nrimake patine Bagong, Ndara Pandhawa ngamuk ning kayangan. Cocok. Seru bukleru. Cocok. Ayo melayu ning Karang Ngamarta wae, Tru. Den Ndara Puntadewa ngaturaken titiwasan, Den. Mangsuli kandha ngajeng nalika semanten ki Lurah Bagong kene iki kae guntur geni guntur angin gendang kapracondang kontal kaprabal tebih dawahing ki Lurah Bagong nalika semanten mestaka kenging padas satemah mboten emut Purwa desane ki Lurah Bagong wow. Wonten ing madyaning dasaring jurang Ki Lurah Bagong nalika semanten mestaka ketata padas mila datan eling Purwadasena wonten telenging wana gung liwang-liwung parandening mangke dereng dipun ngertosi wonten pundi wana winastan wana tuwin papan pernahing Ki Lurah Bagong nalika semanten eling-eling wujuding punakawan ingkang dugal kewarisan winawang dening dewane nadyan dawah wonten tengahing wana parandening mangke wonten wujuding sato wana ingkang wujud banteng ingkang nyaketi Lurah Bagong nalika semanten sarwi embus-embus dhateng kuwandanipun Ki Lurah Bagong graita bilih Ki Lurah Bagong sampun sirna sigra ndekem punang batheng wonten ngajenganipun Ki Lurah Bagong.
dalu aras abyor sorot lintang kanggo madhap tete sonya madya rati lumrang kandaning bos pita karenggan putyan hero sang Dwijawara mbrengeng lir swaraning madu branta manungsung sarine kembang ya jagat dewa Bathara ya jagat pangestu ngara wiladala sasuwene aku mapan ana ing tengahing alas pinarengake dening para Jawata tunggu ana ing alas kene. Suwene ora tau weruh ana jalma menungsa ing mlebu jroning alas. Lah kok iki ana kuwanda ingkang gumlethak. Mapan ana ing tengahing alas mongko ndawes padake tatu ingkang aran Kranjang. Merga kena watu ingkang mapan ana ing telenging jurang. Mbok menawa menungsa iki ingkang kaningaya sarta menungsa iki ingkang nampa pasiksaning sak pepadaning menungsa wekasan dicemplungake ning jroning jurang. Wah, kaya ana rasa melas jroning atiku yen to nyumurupi marang titahing Bathara ing kemapan ning jroning jurang iki. Mongko ndawes padake kanthi netra permana jati. Lah kok jebul tinemune titah iki durung winanci lan durung titi wahyaning mangsa kala. Yen to tekaning pati merga saka pitunganku isih dawa jangkae nggone urip ana ing alam padhang. Yo mbok menawa iki dadi kewajibaning Andhaka Dewa nggone bakal paring pitulungan sarta mene pitulungan karang menungsa iki. Ndak suwunake marang purbaning Wang Mahanasa, ndak suwunake marang purbaning para dewa. Muga-muga aku bisa maluyakake titahing Bathara iki bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Miat langening kalangguan aklar pandan moncar tinoner kekonang surem sorot etan padang kasoran pacaring purnameng gegono dasari mongso katiga kocap kacarita nadyan wujud handaka parandening mangke kasinungan kasekten linuwih tan prabita selama ing jalma menungso sigra nyaketi Kilurah Bagong nandhang raga dataniling Purwadaksina sedaya tatu dinilat dening Ponang Andhaka nengging aran Andhaka Dewa saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya Kilurah Bagong kakyat kadra wekasan nengging Kilurah Bagong wau lang-lang ing tuya mangungkung
langening kalan wana gelar pandhan muncar dinon lir kekonang surem sorotetan badang Urung arep idul adha kok wis ana sapi gedene semene. Aja ngawu gawar ngawur. Aku dudu wujuding sapi. Lho, iki kok kewan kok iso omong wae lah. Film kartun iki. Dudu Bagong. Dudu. Kok ngerti kalih kula? Ya ulun ngerti. Aku ngerti kelawan sira merga aku diwenangake ngerti marang sapa wae. Aku nadyan wujud handaka parandene aku ingkang tunggu alas kene. Lan aku kuwi ngluwihi marang sak pepadaku. Dene wujuding satu wana, satu kewan. Aku bisa tata jalma kaya jamak lumrahing menungsa lumrah. Wah, lah gleleng tenan iki. Iki aku weruh ana wujuding handakane napa to? Handakane kanca kula. Dudu. Handaka kuwi wujude bantheng. Wah, lah bantheng. Ampuh iki. Iya. Dikeparangake dening para dewa, aku kuwi bantheng sing ampuh, isa tata jalma, ngerti sadurunging winarah lan ngerti lelakon sing aku ora ngerti. Yakin? Iya, tenan. Nek pancen tenan sampean jenenge sinten? Aku aran Andaka Dewa. Andaka Dewa. Iya. Wah, banthenge jenenge Andaka. Aku sing menungso ming Bagong. Jian wis ora adil. Lho aja ngono. Aja nyebut sing ora-ora. Bagong, Wonten dawuh kena ngopo kita kok nganti tekaning patya ning telenging jurang? jare sampeyan apal, ngerti lelakon sadurunge winarah, ngerti lelakon sing ora panjenengan ora ngerti. Saiki nek pancen tenan aku kena ngopo? Ayo. Nek ora iso mbedhek sampeyan ngendika niku mung goroh kabeh. Ya, yen pancen kita njaluk ulun ingkang batang lelakon kita, ulun bakal batang. Nggih ampun isih urip kok arep batang. Wis iki. Tegese batang kuwi merdekake apa ingkang lakon lan kita lakoni. Lah ra ngoten. Napa kula kenging napa? Kita ingkang sekawit tapa ning lengkeng Gunung Mahameru, ana ing alas bombong wirayang. Nanging ora dikeparengake dening para dewa. Wekasan kita Pancakara kelawan para dewa. Nalika semono para dewa padha kendhang kapracundhang kuntal kaprapal kalah kelawan jeneng kita. Wih lah bener kabeh. Terus kita adu arep karo Bathara Guru, kita kena daya pangaribaning Bathara Guru ya kuwi wujuding pusaka guntur geni guntur angin. Kita kendhang kapracundhang tiba ning alas kene, kita tekaning pati. Oh nggih matur nuwun. Cocok kabeh nek ngono sampean pancen bantheng sing ampuh tenan. Ya, diparengake dewa pancen dadi bantheng sing digdaya. Syukur. Kula ajeng takon. Takon apa? Sasuwene kula lungeni bojo kula aman-aman mawon mboten. Soale kula ngerti gareng niku seneng kalih bojo kula. Dadi kula kuwatir kula tapa niku ya atine menak-menik tenan. Ngono nek gareng terus wirawiri nggawa apa pijawa nika? Ora Bagong, bojo kita kuwi setya kelawan jeneng kita. Weh lah edan. Lahir batin. Kok tau ngrujuk ember kula? Merga saka nggonmu kebangetan ninggal kelawan bojo pirang-pirang dina ora bali nganti bojomu nesu. Ning yen ditonton saka katresnan, bojomu kuwi lahir batin tresna kelawan kita. Wis tau sedeng? Durung. Wis tau selingkuh? Durung. Sing wis tau selingkuh bojone Gareng. Mula kok bojone Gareng anggere sore le macak lambene nganti kaya wong mamah godhong jati. Abinge ra jamak-jamak. Karo sapa? Karo Semar. Weh. Tak
sudet tenan wetenge Semar nek pancen udu pokoke kita ora perlu ngerti. nggih matur sembah nuwun matur sembah aman nggih pokoke iya sak banjure nek pancen sampean ngerti niat kula niku jane pripun Bagong wonten dawuh yen kita bakal bangun desa nata kutha kuwi sayekti panjangka ingkang becik nggih ning gandeng kita kuwi mung ijen ora duwe kekuatan sabab Semar lunga saka Karang Kadempel. Lho, sampean ngerti bapak kula bareng to? Ngerti. Wah, laden bandeng ampuh tenan iki. Iya, Bagong. Nggih. Tulung nggih. Anu napa? Nek sampean pancen ampuh tenan sesuk Bupati kali wakil Bupati didadekke pisan nggih. Iya, ulun dadekake. Nggih, matur nuwun. Ampuh tenan. Iya, Bagong. Lah terus bapak lunga. Iya, bapakmu lunga. Lungane teng pundi? Aku ora wani nuduhake mergo iki isih sinengker dening panguwasaning dewa. Wo. Lah terus gegayuhan kita ingin kaya mengkono mau, sayekti ora bakal bisa kelakon yen tanpa wong atuamu. Nanging uga ora bakal bisa kelakon yen to tanpa pambiyantuning para Pandhawa. Pandhawa kuwi bendarane wong atuamu. Ngene Bagong. Wong kang bakal bangun desa, bangun kutha kuwi sayekti kudu gumolong manunggal tetunggalan antaraning bendara utawa kawula. Ana ingkang nyebut manunggaling kawula lawan Gusti. Kawulane manunggal kelawan Gustine tetunggalan sengkut gumegut padha bangun desa lan bangun kutha. Kamangka dina samengko tumrap aku bendaramu Pandhawa kuwi nedeng kelimput. Sebabe ing atase pamomonge ya kuwi Semar Badranaya lunga saka Karang Kadempel. Lah kok dadi para Pandhawa ora gumregah, para Pandhawa ora budidaya, para Pandhawa ora sumedya ngupaya menyang didununging Semar Badranaya. Malah enak-enak kapinak lenggana ing negara. Kanthi cara mengkono cetha yen to Pandhawa durung bisa manunggal kelawan kawulane ingkang diwakili dening Semar Badranaya. Mula kang sangka kuwi wajibe Pandhawa kudu dielingake, wajibe Pandhawa kudu diumutake. Terus sinten sing ajeng ngemutake para Pandhawa? Tanuli kejaba mung kita Bagong, merga kita ingkang wani kelawan para Pandhawa lan kita ingkang wani matur apa anane marang para Pandhawa. Yen Pandhawa ora dielingake, mengko mundhak kebablasen. Kanthi yen to nganti kebablasan kita ora kelakon bangun desa lan bangun kutha Panakawan Bagong. Gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Waduh jan pepundhen kula andaka dewa panjenengan pancen wasis tenan. Iya. Jalaran lamun Semar ora timbul dadi wakiling para kawula, sayekti samengko apa ingkang kita jangka ora bakal kasembadan. Panjangka kita kudu nyuwun palilah kelawan Semar Badranaya apa dene para Pandhawa. Terus niki apike pripun? Miturut saka panemuku ayo kita utawa sira Bagong ndak kanthi sowan negara Ngamarta. Yen perlu Pandhawa yen pancen ora eling sarta ora gelem ngupaya menyang didununging Semar Badranaya, Bagong ndak keparangake ngamuk ana ing negara Ngamarta, aku ingkang bakal anjampangi sarta menehi kekuatan kelawan sira Panakawan Bagong. Ridho mangawur-awur wurahan tengaraning ajurit. Gong maguru gongso tetekaya butula. Ning nek kula kaya ngeten iki napa mboten dianggep mengke kula ajeng mengkudeta para Pandhawa? Ora. Kita aja wujud Bagong. Terus kula wujud napa? Manut karo panjenengan ulun. Kita bakal ulun Salini. Salini wujud napa? Mantenga ciptamu Bagong. Ndak suwunke marang panguwasaning dat kamuring dat muga-muga sira isa aja wujud kaya dene wujuding Bagong. Oh nggih, ngestaken dawuh Sang Andaka Dewa. Lang-langing triya mangungkung.
lagune nglekas lu kita linuting kidung kadung kader ngamomong memangun manah rahayu Bagong wonten dawuh jane bakal ulun salini wujud satriya ning jebul raimu angel dipermak wis jan cilaka iki awake wis wangun kaya ngene raine ra iso dipekonah niki ra iso digawe pripun-pripun ora iso raimu kuwi paten waduh cilaka ki cor-coran apa ya oh lah terus pripun kita wujud satriya nanging kita bakal gampang kadenangan mergo ya mergo raimu ingkang angel dipekonah mau Bagong pun mboten apa-apa sing penting gleleng ngono wae wis ora masalah ngene iki terus kowe bakal dadi kadang tarunaku nggih aku Andaka Dewa kowe Andaka Murti wah gleleng iki mungkin apun bubar karo rasa diganti nggih lho pun ngenten mawon kula tak bali tak gandrung bojo kula balung kiren bakal coba gunung tenang wong gleleng pokoke nek wis rampung kita bali kaya wingi une wah cilaka iki awis glelenge kaya ngene terus keparengipun ayo mangkat menyang negara Ngamarta Pandhawa ora gelem ngupaya Semar Badranaya aku lan kowe ngamuk negara Ngamarta monggo kula numpak sampeyan hus aja mlaku dhewe-dhewe wah mungkin nek ditakoni wong teng dalan disade pinten ngoten pripun kula darani nggawa sapi metal tak gudak ndasmu lho Bagong nesu bantrenge ngendi nyang kok nesu ora aja sembrono mengko ndak kualat karo aku oh nggih ngerti mangkat dina iki suwawi Pak suwawi kula dherekaken aku bablasane cangkeme iya aja kaya bocah cilik ampun gedhe dinake bocah cilik mangkat karo aku Bagong monggo kula dherekipun anu Andaka Dewa Yayan Danamurti yo padha kewan kita menungso oke